Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku tekmu tekku. Berarti Jawa Timur versine anu Pak, sik dong Pak berarti Pak. Budaya Jawa lo iki masuk deh. Tanpa serampat hilang ciri kasih percil CS. Yuk dados. Masa wis tambah tuh. Biasanya ping pirang-pirang kuat ngono kok mosok pindho tok. Dikai panitia sak piring apa kon tambah apa kok masak. Njaluk imbui apa piye? Ora. Kuwi lho jeng dalu macang. Nembang utawa joget ki aja diujo. Nyawa. Digoleki sok rada kurang ngono ben nagih. Tapi niki seneng lho Pak, nak dikon joget napa meneh serampat. Ya. Sewenang aja ta. Kula niku pokoke dalu niki remet sangat, Remen sangat. Remet sangat. Remet. Wis ben muni remet ya ben pancen isih. Remen. Isih terngiang-ngiang le remet. Oh lah. Kula nuwun sewu matur nuwun sangat Pak Tomin. Pak Minto. Aduh kleru Pak Minto. Pak masalahe desa mriki pun ping kalih niki kalih kula. Apa aja ta? Kala wingi teng pundi Bening. Kula teng mriko. Heeh. Matur ngoten iki teng Togokan nggih kula teng mriki. Sesuk ning Bilungan. Bilungan sapa to kok? Lah kene iki ana telu. Togokan, Bening karo Kendal Doyong. Wah. Oh gak Togok Bilung Limbuk wayang kuwi. Niki teng mriki komplit pokoke ben taun ringgitan ngeten iki. Napa melih ketua panitiane dulur kula piyambak. Sapa Pak? Nur Kolik. Pak Nur Kolik wis Iki ki acarane apa roh kowe? Lah Mas Nur Kolik wis Iki acarane. acara apa? Golekne bojo Nur Kolik. Oh alah, Nek percaya apa ora aku ora ngerti. Ketua panitia. Ketua panitia koncoku Mas Kolik mau. Mas Kolik. Dadi iki beteke apa? Pokoke lek nek ketoke rada sawang rada apik, langsung tak rabekne sesuk isuk. Ora kesuwen. Pak, sing apik iki lho Pak, anggo ireng iki lho. Iki bojone dalang Malah bojone ngawur kok rumah saku. Alhamdulillah Wah acara. syukurilah. Kowe nyapa to omong? Ya aku sik sing ngomong kuwi meneng. Ya wis. Niki jenengan wis ngomong kawit mau mosok ya ora waleh-waleh. Wis aku tak meneng sakjroning sampean ngomong ngomong terus aku tak meneng. Bulurah iki kanca plek. Lang. Bulurah kalih Pak Carik Sukamto niku kalih kula niku pun kenthel. Dados dalu niki kan acare bersih desa. Masange,
Dadi acarane bengi iki bersih desa. Lah, nanggape son brewok horeg niki mangke son enjing didamel jeduk-jeduk macange. Woi. Kowe lho dijak omong kok meneng ae lho karepmu piye, Lang? Woi. Pak Tomin. Sik. Tak dongane ra iso turu lha. Gitu, mau cangkeme sapa? Aku Lah, jare ngomong gak sore aku ora oleh muni Lah kok. masa mula aku ngomong ki ya kowe muni ya bengok apa ora iso to? Oh ya wis, jadi ya. nak sawakmu ngomong kancane bengok. Ya melok-melok Melu to. bengok. Iki acarane bersih desa ngertos napa mboten jenengan? Woi. Umpamane jenengan ngeten lek bersih desa napa niku macange? Mergo sing diarani bersih kelurahan kuwi tujuane warga masyarakat Lah. kabeh ingkang disuwi dene Ibu Lurah Sulestyawati. Sulistyawati. Masa sules. Sing mules ki lho sapa? Mergo tanpa panjenengane Bu Lurah ora bakal lumadi mergo minangka pepayunging warga desa utawa kelurahan Togokan. Gentenan ki lho delok niki lho. Sebab dalu menika warga masyarakat Togokan teng mriki kalian Ibu Lurah Sulistyawati niku bekerja sama dalam rangka tasyakuran Sudah bersatu padu Leres. mewujudkan tirakatan bersih kelurahan saben tahun ora petol. betul lek-lekan nanggap wayang sewengi natas dalange Pak Minto gawa sak rombongan komplit Dalang. menghibur warga masyarakat Togokan. Sing tujuane golek keselamatan lahir lan batin. Karo batok bolu isi untu. Rumangsa bocah. Awakmu kok iso nesu-nesu ki nyapa? Wah ora nesu piye kono ngomong ngajar reso Mergo kejaba saka kuwi ya nduk uga ngrawuhke bintang tamu Mas Rentem CS. Leres. Percil CS. Kula nggih alhamdulillah sampun rawuh teng mriki. Pak Minto. Awis saka panyengkuyunge Mas Rentem CS muga-muga warga masyarakat Togokan do seneng rasane. Alhamdulillah Pak mugi-mugi Minto. tansah remen sedaya dados saged Mobilmu anyar, dados Pak Minto. dampi saya para sedulur-sedulur ingkang wonten menika Togokan. Pak Minto, gremes iki lho Pak Minto. Niki enten swara kok mboten enten rupane napa nggih Pak? Aku ki termasuk jin setan pribayangane lho Banaspati kembayak kacang ijo paham ora kowe? Kok rumangsa ki lho dolan ki lho. Perkara percil munggah akhire udan. Masa udan? Iya lah ora ngerti aku. Masa dagayane aku ki apa? Percil, kuwi persatuan cil ki wong cilik. Dadi persatuane wong cilik dadi siji ning kene didongakne desane kuwi barokah. Perkarane udan kuwi jenenge rejeki. Nak mas aku ya ora percil kuwi persatuan cil Wong cilik. dudu. Apa, Pak? Per kuwi cuthik, cil kuwi telek. Berarti aku termasuk cutike Telek. Lah telek iki. Alah, Pak Minto kaya telek. Lho areng Pak Dalang iki pemimpin dalu menika lho. Awakmu Sik, kok ngarani Pak sampean Minto? wis ngerti Nyapa? telek. Roh. Telek iki rasane piye? Ya ora enak. Oh, berarti tahu mbadek Tahu nyicipi. telek iki. Maksudmu lho apa? Maksudmu apa? Lah iya, Wis Pak bener Minto telek kan to? Roh. Rasane Ora enak. berarti tahun nitipi. Sampeyan tak roh odol, Pak. Odol. isis. Pak Minto lek jak momen ora tak nyambung. Aku Nyapa? sedih. Aku arep mesti tak iki sedih. Lah wong penak-penak kancane iki istirahat. Heeh. Lah wong telepon lek jenenge dalange ndandake telepon kancane iki yo jam 7 bengi apa jam 8. Ora kene telepon jam 3 isuk. Jenenge Jam nyambung. 2 kuwi jane telepon apa nyolong apa maling kowe iki. Berarti awakmu ora ngerti prinsip persatuan atau persaudaraan. Lah kok iso? Persaudaraan kuwi setiap waktu kita harus siap bisa menerima. Ya tapi delok-delok kancane iki istirahat apa ora? Ature dokter. Loh, ora Ngomong soal dokter. Wong ki istirahat itu harus cukup. Paham ora? Aja ditunda-tunda jenengan ngene iki. Dalu nyambut gawe. Megawe kaya ngene petenengan digawe sapa jajal coba. Ya nggih goleke kula warga mligine goleke bojo. Loh, Bener. piye to Pak? Sampeyan Pak? Lah saiki sampean nyambut gawe goleke sapa? Golekne aku dhewe to digawe seneng. Lah terus bojomu sing ngayani. Nyapa ya ben nyambut gawe dhewe no. Awake dhewe penting seneng, Pak. Kaya sampean ngene nyambut gawe dikene bojo. Gampang stroke, Pak, sampean, Pak. Loh, enggak duwe kesenengan. Sampean kesenengane apa? Sampean kesenengane apa? Dalang. Dalang. Loh, dalangi penggawean liyane lho, Pak. Ngapusi bojo. Hah? Ora kono lempeng dalang kok. Ya, ya Pak. Ora.
kaya aku iki lho contone umpamane kene iki nyambut gawe gedene dikai ibu lurah pira ditampani sing dikane bojone dhewe iki mung 1%. Terus Lho, umpama kayane iki sampean sumengi 10 juta lah. 10 juta to bojone kei 100. Heh? Orang 9 juta 900. Lho dana kenakalan iki digedolan le. Berarti wong lanang sing LCT kowe iki. Lha apa LCT? Lecet. Lho kok iso lecet? Lah karo wong wedok kok semoga mau 100 kamu untuk 10 juta. Lho wong golek wong wedok iki contone umpamane awakmu milih 1 2 3 4 5 6 7 8. Wah, iki loro dhewe hitungane iki. Seloro dhewe awakmu nyepele. Lha iki gumedi dhewe. Lho ngono kuwi malah enek pentingane. Pentingane apa? Empuk. Empuk apa? Dan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Lho songo. Kowe milih sakmene iki, sing paling gosir sing dijajal. Yo jelas sing nom-nom to, Pak. Ora sing nom sing dijajal wajah kaya apa jajal coba Eh. menurut aku. Kesenenganmu sing kaya piye? Nah aku milih sing ngene iki. Iki. Heeh. Bocah lak guyu aja mbok pilih iki akhire bocah kaya ngene iki. Wah, ora iso milih wong wedok. Kowe ora iso milih wong wedok, layak bojomu nesuan. Cah wedok mesam-mesem ngene iki sumeh lho. Sumeh apa ki 2 tahun celok Pak Purnomo pedhot iki. Coba aku kon milih. Ya jal sampean milih. Aku milih Lilis irunge paling bangir dhewe. Wah, jandel aduh. Sing di iki. Heeh. Alah ngentekne rejak duit entek pira iki. Iki wedake mesti larang. Paham ora? Iki skincare ora mungkin kok rega 1000 2000 mesti luweh disuntik. Paham ora? Suntik. Lak bojomu aja disuntik le. Nyapa? Bojomu kan ireng. Ireng, Heeh. heeh. Kuwi lak disuntik Ireng, putih. Akhire dadi kaya tekek kulite. Aja gak kena. Nah ngono aku milih ya sing dadi. Lho iki lho. Endi? Iki. Tak tekoki. Pak, sampe lak milih iki. Amit nuwun sewu. Sik delok-delok pengen roh mikir aku ndi? Mikir ndi? Iki. Ya, lho, Cahyu. Namanya siapa cantik? Dia Sekar. Dia Sekar. Lho, kalem Pak, kalem. Dia Sekar. Kalem le, kalem lah rong kenal setahun. Wo, dipatak ndasmu masalah. Oh, tapi kira ya wajahnya mirip sing ning omah lho, Pak. Apa? Mirip sing ning omah. Nang omah gue kok bojomu. Dek, namanya siapa tadi? Dia Sekar. Dia Mas. Sekar. Kuwi dalan sang pundi? Tulungagung. Tulungagung. Kesukaan makanan apa, Nduk Cahyu? Burger no. Nih lho, apik, makanane burger. Kolesterol akhirnya loro kuwi nggo. Kok Burger salah, gitu, Nduk. Ya. Pedes suka? Suka Suka. Terus nuwun sewu, kalau hobi kesukaan apa? memanjat pohon. Lah, Menek, Pak. Wes, ndasmu ditek-itek kowe. Wopo wong wedok sanwane menek iki jane keturunan Anoman ketek iki asline. Dudu anoman. Tapi lah wong cara aku, milih iki aja sing neko-neko. Milih sing pojok kae. Lho, Pak, kuwi milih sing pojok awakmu umpama sewengi ngono Pak, mau timpahi sikil iso keram dhewe lho, Pak. Loh, beda le delok Nduk Cahyu. Bareng asma sinten Nduk Cahyu? Pipit mas. Pipit. Nggih. Pipit dare napa? Telo. Lah iya to. Iki wong lanang iso sugih perkara wong wedok sing ekonomis kaya ngene iki. Ya telo wi gembili ngene lho mas. Lah. Kono telone entah apa mateng. Loh, Ya entah harap. Lho, iki lho. Masa mbok padakno karo Entah nggih jamu lho mas. jamu to Nduk? Nggih. Senengane jamu, wong kaya ngene iki senengane jamu masamu. ya jamu beras kencur bojo lemu ngentekno kasur. Loh, ngawur rek. Iki jamu masuk kaya ngene iki istimewa. Nadanya minor coba. Nadane minor. Arep mbok apakne Iki bocah? lho delokno lak bojoku ya istimewa. Nduk Cahyu Pit. Alah. Nggih. Wis awakmu arep tok kuwi. Iya lho. Kaya tahu karo sunduke. Ora apa-apa. Coba Pit. Kari manis. Dek, tangane coba. Pak kuwi ra kabotan. Biar. Alah, iso kowe kaya batako. Kok batako to? Ora, maksudnya kaya peresane batako ku lho luruse iki lho Mas. Oh. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Mesem. Alah. Ora maido meseme pancen nganu manis. Iya. Cuma kuwi lha aku sing tak sawang lengene iki lho, Pak. Nyapa? Karo pupuku gede lengene. Ngawur lambemu syukur jeplak ae Mas aku. Coba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 pengen roh senyume kaya apa aku. Coba ada. Ya nadane. Kari manis. Hadap sana Kakak, hadap sana. Kuryang manis nambyai kula. Wes yo wes dong riko mikir sing kuno.
sih lah sindene paminto takon kok kari manis guriang manis nambyai kula Sampeyan gumun iso kompaki mau. Nggih. Mau kok obo kok ngene-ngene ngono. Ora sumpah ora tak obong Alah wis. Dereng. yo swear Wis. lho tanganmu madhep Gah. madhep miring Ora usah. miring Pak, nak suwer saiki gak ngono Pak jamane Pak. miring Hah. Jenengan majeng mriki. Saiki nek suwer gak ngono. iki ada iki wis Iya. dalang jajal pengen romanisnya dalang aku Ora sudi. Yogone dhisik, yogone dhisik. lah yoga mesti pinter-pinter Pak padakne sampean iki lho bose lho anak lanang mesti pinter Masa bengi iki? iya no iki sing duwe kan iki saiki Oh, kuwi. iya no tatit no coba ya yogone ya aja nganti sini bos nom Oh iya, bos muda. iya kari manis yogone padha Mas Wodok Sik Mas, aja yogone. apa Bose wedok sik. oh iya close saben Ayo. Syutingin. alah sesuk mesti tubruk Wis pokoke iki kok iso action manis kaya yok sinden ora tak isi do, ora sido tak ijolne. Padane sandal kuwi lho. ono iso dijol ning ngawur kuwi lho Tegese dijolke gelange. oh alah Mangke jenengan nek mboten purun kula potong 5.000 lho. kuwi awake dhewe sing moto iki kono tapi lak sindene istimewa coba dung dek dung dek dung kleng dung dak dung dek dung dek dung kleng dung dak dung dek dung dek dung kleng dung asik ayo coba kari manis aku yang manis nambyai kula Wis awe dori kome ker sing kula. kendangnya mas kendangnya akari manis aku yang manis nambyai kula Wis Sik. lu nyapo ngrusuhi wong nom aku di rumah sakit iki penak. Ora. Barang sindene joget jan diamput pengen aku malian. mau dikokon megah coba Tenan pengen tenan. pada berani Agah. pada berani Tegese iki pengen karo sindene ngono lho. aku dek kenane nek dalang sing ra iso masih kene lho kok mah lurunge Ayo. Eh, Ora, wong tapi tuwa kon ngono. Lah jenengan niku jajal tok sithik Pak di close up Pak engko dikene TikTok Gak apa-apa. Aku iki wong isinan. Alah isinan kok. lha isinan nyapa nyambut Ora ngerti kaya-kaya go. Aku iki wong paling isinan sak donya iki aku. mosok Heeh. ngopo tau Kok ibumu aku iki wong isinan. Alah kuwi roh sampean piye wong gampang ngisini kowe ya. Isinan opo? Coba ya, nadane Mas. Coba. Kencing manis. Iki penyakit malah. Yo Mas jalan malah mau kencing manis. Oh gak lagune. Kok Mas. Aku jajal iki Pak. Aku sitok ya Pak. Milio dhewe. Lah sampean apa ora penak wis. Jenengan sing paling apal ngoten lho. Ora aku lek perkara jogedan perkara manis ora iki aku ndak paham. Sampeyan Pak. milih dhewe. Pilihan apa? Ah wis Pak. milih dhewe. Iki lho wek sampean Pak. Lah dalah nyapo aku. Sitok. Ya. Iki enek. Wah, jangan koyo nom-nomane Pak Minto ya. Pak, pilihno sitok lho, aku ora penak aku. Pak Minto manis. Sama sih, Lek. Sing biasane sapa? Ora aku ora. Sampeyan manut sampean aku sapa ya? Ya sik Luki dhisik jajal. Sapa Luki? Luki. Oh, aku iki ayo kene. Nah, Lilis. Luki karo Lilis. Loro no, Pak. Ya. Iya, engko mari kene Lilis Luki terus pundi? Luki terus Rono, sret. Ayo masuk. Wah tatonan Pak. Tato apa to, Le? Lah iki gurine. Kerokan lho masamu. Cah masuk angin kok tato. Lah tatone abang apik lho Pak. Di mana, Pak? Nah, syukur. Dari Ibu. Binte batane pitek Lah, iki ngomong apa kuwi? Lagi kecamong man kaya ngene mereka kancane. Ya awakmu ku dijak omongi aku arep bocah lapo. Oh, ape tak jak nyanyi. Nah, Oh, ngono to. bocah iki ngenane iki lho masamu iki lho. Tombol iki urung dipencet ra dipencet. Tin. Iya. Nadane coba Kakak nadane. Lho Pak, malah dadi ngene iki lah. Malah dadi boneka cantik. Oh. Wes
Oke. Oh, njaluk disayang ketok iya. Ora. Wong kok Oh, wadakno bojomu. bojoku lho turu. Metak WA. Aku lho karo Pak Mito jane padha asline. Nyapa to awakmu anggere nek sing mening-mening kok senengane langsung kudu. Ya ora masalah to lele Nah, seger-segeran. iki lho langsung WA lho. Sapa? Wedok Deni. Masa? Pak, kok ngantek kuwi mau petil ngambung anu Dik Lilis. Tenan. Wis ora tak wenehi sesuk. Syukur. Wong iki bagiane sing Mulane aja sembrono wong iki dipantau saka ngomah. Masa, Pak? Dadi wong lanang. Mosok WhatsApp sampean. Iki lho. Padahal wifi omah rong tak bayar. Iso WhatsApp. iso golek. Ayo nyanjane nadane nadane. Nembang ke mah ya Dek, ya cahing. Coba. Nadane sing enak. Lagu sing loh, lagu iki mau. Oh iya ya. Seberapa? Sa- Saman waku. Oh enggak. Goyang kamu sing enak ya. Oke. Ya coba ya. Garing manis. Sama nyanyi Dok, karo joget ya. Nadane wedok. Nadane wedok. Iki sandale sapa nek telek iki? Minta nek Pak Minto ku, Mas. Mereknya apa to? Nek Pak Minto. Mereka segitu. Nadane wedok. Apa nek tak merek. Adap satu. Ya sing. Garing manis, kurang manis, tambahi gula. Dil, kowe rada rono aku ya butuh vitamin. Ya Mas, nyapa to kuwi cerewet iki nyapa to? Iki urusane dagelan lho. Urusanmu debok kuwi lho. Nah, Rumah sak menten seret niki urusan. Bulan yang ngene iki yo kene sing ngurusi. Masa sithik-sithik ya ora oleh nonton. Ora lah. Wis saiki bakul perak barang ya. Rumah saku. Endok karo kowe, aja ngurusi dalangmu. Goyangi sembarang ya, Mas. Goyangi sembarang. Sik, lah aku ndak oleh nonton lambune tak pateni kabeh lho. Nyapa to kok ngesro ngono. Wong iki sing adil penonton ya dibagi, dalange ya dibagi. Ya sik to sampean sing sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Ora, aku ora butuh dalilmu. Lampune tak pateni tenan. Lho, iki lho tak wis aja anu lho Pak Mito. Kowe aja nyerewet lho kowe iki. Lho. Iki masalah iki. Sing duwe kuasa panggung ki aku. Lah nggih jenengan Iki lah sinden kene iki kuasaku. Kowe kuasamu debok tak kuwi lho. Loh, tapi kan sinden gawanku. Loh, tapi kan ra sak grup iki lho. Mbakmu sak kotak tok iki lho asline. Oke, berarti sampean iki rono. Ya. Aja gawe musik cangkemmu dhewe muni yo. Kowe aja Oh, saged, oke. Kowe aja ngesro. Ora, wis pokoke batas iki. Ya. Oke, bisa. Ora apa-apa. Oke. Oke. Ya, Oke, deal. ya deal. Ah, Ngantek ngangge musikku titenono. Sampai ukur Deal. dalang sindenku titenono kowe. Kowe bengok dhewe. Yo Mas. Teman-teman dhewe. Arep sing Iya, nyedeni toh? sapa? Ya, wirawene lah. Ayo, ayo, Ayo. Iya, Mas. Iya, Mas. Asik. Nah, jangan lupa mau tak goyang loh ya ini ya. Alas goyangan sembarang. Iki wis Ya terus Dang, musik. Los ya. los. Iya, Ya. Mas. Ayo, dari. Kari manis. Manut awakmu nduk manut awakmu. Lah, sepeda pakai dhewe sak grup. Lagi kancaku doronoi, Mas. Ora apa-apa awakmu. Piye? Awakmu melu kene ae. Wes Tenan aku jaminannya Ben. apa? Kamu sabotase kowe. Ora. Lho masamu lho iki wis grupku nyapa kok mbok kelih. Lah, nduk kowe pilih melu percil apa melu Pake? Atau aku piye Pak nasibe Pak engko Wis piye? mbok kowe digarap karo percil kuwi. Lho ora ning ngono lho. Weh, Kancamu melu kono lho, oh Mas. batang nyapa malah rono iki. Aku melu kene saiki. Kowe lho grupku. Kalau Pak Minto lek ono aku yo Kowe iki grupku. Wis, melu kene wis saiki. padha melu. Wis nembang dhewe, nyocoto dhewe aja gawe gamelan, aja musik sak karepmu wis. Aku golek aman kok, Bro. Lho Pak Minto lho jane ganteng sampean Pak asline. Alah, Enggak. kasep. Mau dirasani ning mobil ora ngono. Pak Minto lho tuwek nggo. Walek. Ora. Lah awakmu mau ngomong. Pak Minto senengane payak ora tuwek. Alah ora tuwek. Tapi Pak Minto apian lho sampean Pak Dem. takon. Dam, Dalam percil muni ngono tenan. nggih. Wis sabotase dalam semalam iki Nggih, kok tidak tak wehi porsi blas ben nyocot dhewe. Nggih, nyocot Nembang gamelan yoga sound system ra lah. Lho masa ora nek kancane belas, Pak. Lah salahe Kalau gelek mak digirin apa sapa unggahno? Nyapo? Aku karo Pak Digirin. Apa awakmu karo Kang Kolik? Dah. Kolek urung di bojo karo aku terus piye to kira-kira. Iki ngene lho, Pak. Kuwi aja ngono lho, Pak. Iki ya diganti lho, Pak. Aja caramu ngono, sak penakmu dhewe Kowe kowe. nyilih. Tuku wis, tuku. Kene duwite sik. Sapa sing melu aku tak sawer kene. Melu aku kene.
Ayo melu disawar. Kok hei. Op. Mau jadi apa lo? Ae dhewe Wis ndang sawaren. wong ae dhewe wong ngelos 1 2 3 4 5 6 7 Cah, lampune pateni. Nah, Pateni kabeh. Nyapa kok mateni iki, Pak? Pateni. Hei, Ayo ndang sekakele Mas. iki piye to iki jane? Hei, Kene dalan kene pateni pisan. Ya aja ngono lah. syukur. Salah. Lah iki terus petengane meteng dedet terus ndelok apa to, Lang? Ayo. Lah salahmu dhewe golek goro-goro kok. Wah, aku ora golek gara-gara dalange ngesro iki dalange. Wes, Pak aku melu awakmu ae mumpung peteng-peteng iki. lah alah kowe kono. Wis wong licik kowe iki. Gak apa-apa kene ae. Kowe kena sengkuni kowe iki Mas aku. Mumpung peteng-peteng, Pak. Tak bayarane. Aku nyileh. Tampumu iki 50.000 iki. Lho, uripno. Ya aku lho. Lampunya di sini, lampunya ini. Nek kene, wah wis uripno. Wis. Lah bayar pindho kowe. 50. Mosok 50. Iki patenono wae dalange ora bayar masalahe. Nggonku tok. Oke. Dalange. Oke, masalah. 50.000 kalah karo iki. Tak wene iki patenono neh. Ya to, wene ke. Wene. Kowe iki apa to, Lang? Hei. Wong kowe iki asline. Lang. Masa ya engko Ya carane ora ngene lho, masamu mota mati. Ben. Iki lho nyambut gawene piye? Bongko lek percil, ben. Lah ya ora ngono lho, kowe ya aja ngono lho, Lang. Wong awake dhewe nyambut gawe bareng-bareng lho. Aku tak incim kat kok ngomah kok percil ngantek sia-sia tenan tak garap pokoke bengi iki. Aku njaluk tulung anu. Lah iki terus aku dagel piye to, Lang? Bayar neh no. Jangkrik. bayari tukang. Iki tukang lampu ngarepmu iki. Depan. Uripno. Wis. Hop, yuk. Asik. Siji. Ya tak kei. Aku dadi tukang lampu ae aku. Untuk 100 lumayan ping 10. Aku ya apa? Pokoke aku karo wedok-wedok. Engko tekan jero dibalekne. Lang. Gendeng iki jane sampe. Wis susi janjangku tak bledosne lho wis susi. Nyapa bledosne? Lah kok bolak-balik mati? Saiki kekuasaan lampu ada di saya. Lah iki apa? Malah kowe 100 sik. batang. 100. Tak urupne. Ya wis. Lah ngene. layak dipateni matane. Aku pokoknya kekuasaan lampu saiki. Ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 10 hewan 100. Lah apa kancane serugi petang 100? Ora kocok. Ngomongmu aja ngawur lho, tak Aja. Lah iya. Aku minta 1 2 3 4 5 6 ini penuh sewa dalang. Sik ora salaman, renek salaman. Aman salaman. no. Kok kaya lebaran nek. Nadane Mas, nadane nyanyi Mas. Ora iso. Musiknya ora iso. Masa 100 sik. Lah nyapa? Bayar nah. Wah, lagi. Lah kowe suwe dadi iki dadi apa iki dadi iki jane iki dalang apa iki kaya ngene iki mangsamu. Lah iki masamu iso lho aku iki bengi iki akhire tekor iso lho. Nek iso diadel sewengi tekor kok mangsamu. Rene ra nggo apa-apa. Ya Pak. Kanca Pak, ae dhewe kanca. Ora. Pak. Sik, kono tok iki aja dionekke. Lah terus piye? Aku wis gelo tenan iki. Lah terus aku nganu dhewe. Ya nembang ke cangkemmu dhewe kono. Ya wis. Saiki nek paribasane Alah kowe melok sapa? Kowe ngono amu mbok pateni no. pakai bal pirik. Apa? Pakai bal pirik minyak bulus. Apa le? Mau musik bayar dulu 100. Nah. Iya. Ya sekarang mulai. Ayo nyanyi le. Aku sing anu sing nabuhi aku. Ah, ben kene sing nabuhi ya. Wis nyanyi wis nyanyi sembarang. Aku melu awakmu. Iya, kalau aku kowe. 100. Lah alah wis nang makor Mas aku. Ayo tak musik wis nyanyi mau apa sembarang lah. Di mana aku seneni bulurah aku malah ya. Nyanyi. Wow. Nyanyi. Duh jangkrik. Nah, pokoknya ngono kuwi saiki. Engko dibalik ning. Nyapa lho kok iso nganggo balik nih barang. Lah iki malah entek. Dik kalau dik Utang aku. Wes, ya. Utang ora. Ora kalau mesti Enggak? kecil. Oh iya. Yuk nyanyi deh. Satusan kabeh. Cayu nyanyi ya. Yuk. Tanpa musiknya Mas Percil karo Mas Endem. Tak musiki dhewe, Mas. Aku ya melok pake aku. Aku melok pake. Jangkrik nang batang-batang iki. Lah awakmu ngono kuwi. Wah, ya koyo tronton le.
Berarti awakmu kalau ngomong caranya kurang halu. Iya iya bener. Jaluk pangapura Wong jenenge dadi pimpinane mang angel ya, Pak ya. Ah. Pak. Hah? Ngomong kok. Pak. Bapak Dadi pimpinane Minto. Angel. Pak Minto nedhi pangapunten. Kula Sik engko yo Minto. tetep Pak Ngapura ning sadurunge nembang sing nabuhi awakmu cah loro. Iya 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 Ah, wis. Yes. Nek njaluk ngapura tak warai. Wes. Pak Minto, Wis tireng to, aku. iki lho nembang karo anu ngono ora to. Ora krungu ya, kok nembang ae dhewe sing musik. Iya. Ayo. Ayo aku sing kendang ayo. Ayo. Kari manis. Saya siji, loro, telu kowe bas karo. 3, 2, 1. Ayo. Kari manis Tong kurang manis tambahi gula wes yo wes dong ringko meken sing kuno kari manis kurang manis tambahi gula kari manis kurang manis tambahi gula Nyapa kok iso nesu iki lho. wes yo wes hati Hei, aku sambek. Pak ambulan stroke, Pak. Ambulan Ngapur. kari manis manis tambahi wes yo wes hati pikir remok Wes ben lagi telung bengi ra apa-apa. Terus lah tak pongor cangkemmu terus. Ya aku melu awakmu, Kang. Pak. Hah? Iki mau meet in Super Cilan. Iya. Meet in Kasudarsanan. Yo, saiki nembang. Nembang komplit karo musik. Mboten apa, Pak? Hah? Mboten apa? Grupku orang ngomong ke grupmu. Iya. Nah, awakmu njaluk nyepuro sik. Wes jaluk sepura aku. Berarti grupnya sama nih ya? Heeh. Nggih, Pak. Ora apa-apa lah grup dhewe penting joget ora masalah. Ngesrono le. Penting melu. Iya. Iki kok dikesro le. Heeh. Nak perlu Yo, ademu. iki lho bedane grupe Percil karo grup Kasudarsanan ki ning kene iki. Pak, lah kok malah do lungguh kabeh to, Pak? Kasudarsanan. Nggih, Pak. Ya coba, ya Mas, kaya apa? Ndopone lho tipine cuwilik sean sombela gedhe. Iya. Wasek. Joget. Oh. kasih darsanan bergoyang yo Terima kasih Adek. Matur nuwun, kompak kompak capapat rancak, nyanyine yo keras, jogetane rancak. Lah iki sing digoleki sing sinden-sinden sing kaya ngene iki. Dadi nom-nom kabeh ya, Pak. Tembange apik, lagi viral, jogete rancak apa maneh kuwi. Lha iki bangkak nyapa ning kene kowe. Lho, Sapa to, Pak iki? bakul pelembungan. Bacake kok kaya ngono. Ayah. Ah. Nusul. Nyusul ya. Lah pokoke nek wilayah Blitar ya ki mesti enek to. Mosok to, Mbak? Dimanapun Pak Minto berada ya ki mesti enek to, Mas. Ki enek Pak Minto mesti enek Enek nyiliti. nyiliti siapa? Ya nyiliti Pak Minto. Iya. Ya Ora, ning tak sawang kowe ketok le seger ketimbang sinden-sindeng Sekar Gading. Nggih pancene benten to. Heeh. Ngene iki wong piantun togokan ki ngerti ndi to sinden sing paling ayu. Iya Cahayu. Sapa to sing paling ayu? Sapa to? Ya jelas aku to, Mas. Sing gawe kebaya ireng kimplah-kimplah koyok duduh. Duduh gule.
sing bosok ya. Ya. Gule bosok iki lho. Ya 3 dina wis mambu. Lah kono kok iso ngaku Acarane ngerti apa ora? Ayah Minto iki lho dalang acarane apa ngerti apa ora? ya iki yo ulang tahunnya Ayah Minto. Lah iso ngawur. Iki acarane bersih desa. Bersih desa kelurahan Togokan. Togokan. Dongake. Didongani muga-muga kabeh diparingi seger waras. Amin. Rezeki sing barokah. Amin. Pokoknya tebia saka bilahi. Iya cahayu. Saka syukur sakit iya. kabeh diparingi selamat. Bener kok yo ngerti. Yo ngerti to Mas. Lah kene iki yo ditimbali Bu Lurah. Bu Sulis apa? Bu Sulistiowati. Apal no. Pak Kam sapa? Pak Carik. Pak Sare. Pak sapa kuwi? Ya sapa? Urung kenalan aku Mas. Mosok yo ora salaman Ini wis kenal. nyiliti Pripun Pak? ada sampean nusul Pak E. Nggih. Iki gandeng bersih desa, bersih kelurahan ing Togokan. Kelurahan. Ora kitang sak tembang, nembang sing apik, aja Lah. nganti kalah karo Sinden. sinden. Tunjukkan kehebatanmu. Iya Mas. Lah aku tak rewangi aku mau kan nyusul ning gone Pak Minto kono. Masa? Nerjo tangan kono. Raja tangan. Wah, akhirnya ning kono wonge wis gak enek budal kabeh. Terus? Ya. Akhirnya aku nambang keri pisan, Mas. Nambang iso keri gitu. Ya Mas iki praune wis mlaku. Lah, Akhirnya aku njegur Nglangi. Nglangi. Terus mari Wah, ngono. ning jero petuk bajul. Geger. Wah, wis rame tenan ning kali. Terus bajule piye? Kowe perang karo bajul. Iya. Ya terus ana ceritane apa ora? Akhirnya bajul kalat. Yes. Terus. Petuk Joko Sambang. Joko Tingkir. Oh ya, terus mari ngono. Akhirnya Joko Tingkir kenalan karo aku. Metulo. Naga, Man. Kok. Sampai kaya ngono kuwi ya. Sik to, ceritane. kuwi awakmu apa lakon toprak to jane? Ora, mesti ceritane kok kaya ngono kuwi kaya kuwi sing Ya pancene sing yo. mbok ceritane cah pekok apa piye kok apa ya mungkin nang jero nek bajule lho Mas Samu lho. Lah kowe ora percaya jajal jeguro kono. Ya kegah ya boko kacane mbok jegur udan-udan. Adik, tunjukkan. nembang ya, Dik. Nggih. Cayu iki mau nembang pina-pina nduk, Cak. Apa? Iki lho. Lah wong Tembang iku lagu- mau sampe apik ning aja nganti kalah. Lah ngono lho. lagu gergaji kok mbok pamerne. Iya, geng. Mbokmu. Grigir. Gaji. Lah nek aku lho mboten anu no, kalah kali sinden-sinden. Isin. Kono isin no. Lah nek kono ngetokno lagu viral, aku ya lagu viral. Sak ndure. Sak ndure. Sing lagi anyar. Anyar. Apa kuwi? Kuwi Mas lagune apa? Sing di. Terlalu Stempet lagune. Stecu. Coba kaya apa? Coba Mas nadanya Mas. Stempet. Sapi lho Mas, mayor ya Mas. Sakmene lho Mas, sakmene lho. Nadane, Genonyo nadane. ndasmu sakmene. Kowe tau TikTokan ora? Urung, lagi urung aku. Di karo gelakan ya? Iya. Tanya berapa? C. Ya. Sing ndi? Hei. Sing ndi? Iya iki lho, Sir. Sing Nah. opo? Nah. Ya nyocok nih. Aduh ambang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Ya udah. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya aja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku tekku Lah wong kotek-kotek Tak. Stecu iso tekmu tek kuwi lho. lirike ngono kuwi. Ngrungokne sinden nyiliti karo main gedang jan penak rasane. Kok ora weruh aku maksamu. Kae lo nganti mangan gedang nyek ngono kuwi. Wong malah nonton malah karo mangan gedang iki lho. Lah kowe kelaru wae. Mas bener ta Mas? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok saja terus. Pas Lah iya. tekmu tek. Iki lho sing kelaru iki lho. Tekmu tek no tekku. Stecu Dalam cuek baru mali. Iki lho sing iso. Adik ini mau juga abang yang gayu. Statue
Aduh adik ini mau juga nyapa. Haus apa piye? Lah awakmu yo ngawur kok. Lah kok aku dipewepet. Lah iki lah lagune mesti sok. Mungkin apa? Statue. Sing apa? Arab Saidu. Arab versi jajal umpama iki tak gawe versi. Versi awakmu versi Arab jajal sopra. Aduh adik ini mau juga Versi Arab. versi Arab. Awakmu kok iso diversi ngono kuwi. Semangani ben-ben. Iki mosok urung dingoni panitia to, Mas. Oh mau yo dikek daran. Masalah aku lho nemu ning ngunut jembatan. Ketoke mau yo anu mau ketoke aku teko mau nggo sarungan yo metu kopoluan ketoke wong iki. Ngawur Padakne apa? Sapa? Sing Jenengan metu paluan sapa? Jenengan. Lah iya. Kok malah ngaku to. kuwi apa lho sing ora ngaku sembarang. Apa-apa Nek versi Jaipong iso? Iso lho. Jajal lek Jawa Sunda. Jaiponge Mas Jaipong. Tak gendung tok ketak gendung tok tudah ketak gendung tok ketak. Lanang wedok. Yo sak Wedok Gendung tok ketak, tak gendung tok ndasmu, tak gendung tok ketak, gendung tok gendang. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Setelan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. enak ya juga. Kowe iso kowe. Ya coba nyeliti. Rock. Satu. Samono. Iya Mas. Satu. Jauh. Sing iso bose. Satu. Aduh anak ini abang yang tahu. Satu. Selan cuek makin baru. Aduh adik ini abang yang maju. Mas Percil. Dalam. Kuwi lek nganggo garap rock to iki. Nggih. Nah, ekspresine Kurang. jarite kon rada ngunggahne Iya, sithik tekan dhuwur dungkul. Nah, coba. Yo, coba kaya mau. Kowe bar tandur to. Ora yo coba dicake. Wedok asli to, Pak? Wedok Asli to Mas. Wedok kok wulu tok ngono. Iki ngono gawe stocking. Aduh. Bisa Ayo coba dicelake yo. Bisa toke ngopo? Stocking bulu. Aku kan wingi tanggapan dadi Anoman, Mas. Oh, ayo ngene lho, Pak. Ayo, nah yo ngono. Kurang penekanannya kurang. Wis tak teken ku sesuk mbledos no tak iki. Ora. Ditekan neh. Kurang. Tekan neh. Ngeden neh. Kita wis Tapi buka songo, Mas. tapi lah lagu iki paling apik niki, Pak. Nah, Apa ki lagu ya pop ya? Apa, Mas? Lagu pop. iso ora? Gak iso aku nek pop. Iso. Wes senengane nyanyi kuwi ta. Aku band nek lagu band. Band. Tambal band. Tambal ban kuwi. tambal ban jang Lah tulisannya kan band tambal band. Nek gak ngono jumbuhno omahmu apa piye? Apa? Gunamu kan daerah Tuban, Tayub. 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 Aja tambal ban. Band. Oke. Nada Mas. Ayo. Tambal ban. Iya. Iso wae. Iso. Tambal ban. Paham. Iya. Paham. Pak, iki lho, Pak. Enggak kerja lho, Pak. Nyapa kok iso ngomong karo Pak Minto? Lah kok koyo mungkin iki krungu lho. Ya maksudnya awakmu biar jelas ngono lho. Tambal ban versi apa? Versi apa? Iki versi kehidupan rumah tangga. Oh iya. Tuh, kehidupan rumah tangga. Apa ini? Ya saya seniman, kehidupan seniman. Oh iya. Emak jedar, emak. Ngarepe sih. Aku iki. Aku iki dadi seniman
kerjane nek enek tanggapan wayah rame duit jutaan wayah sepi bingung golek utangan. Ya bener bener ya bener. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. BRI teko. Wah iki wayahe bayar angsuran. Ya bener bener bener. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Bang Mekar teko. Wah iki wayahe pelunasan. Ya bener bener bener. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Debt kolektor teko. Wah iki bingung golek alasan. Ya bener bener. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Pak Carik teko. Wah iki ayo budal ning poluan. Ngawur aku nek ngono. Sosialisasi ben kabeh kuwi bersih. Paham ora? Ditingkatne UMKM. UMKM masyarakat Togokan iso dadi ayem tentrem, kabeh duwe lapangan pekerjaan. Amin amin amin. Hindari itu maksiat. Hindari itu judi. Karena judi dilarang oleh Roma Irama. Roma Irama dilarang oleh negara dan agama. Niki Bang. Niki lari-lari. Mak jedar. Lari-lari mon, lari-lari mon. Ganti bocah-bocah. Nggih, lak mau kan pun sampun sing dereng lho, Pak. Saiki ana pundutan. Oke, Pak, menapa? Iki ya wong jenenge awake dhewe ning kene iki diperlokke. Nggih, Pak. Pak. Endi, Pak? Pak, napa enten napa lho? endi? Ora enak iki nang liwat WA. Oh, ya. Oh lewat WA. Kuwi anu resmi ya, Mas. Oh, resmi to. Katur sedaya warga masyarakat Togokan nyuwun tembang ingkang garapipun saking gamelan. Mesti apa, Pak? Gamelan iki, Pak. Pak. Ya, kok wedi ta aku ning kene. Kowe lo mikir apa aku nyapa-nyapa. Lah awakmu senenganmu telintisan kok karo Pak Dalang mulane kono ya siaga. Pundutane Jaipong. Oh Jaipong. Jaipong berarti anu, Pak, bajeng loncat. Apa sing ngomong bajing loncat? Lah napa Pak Jaipong? Walang kekek. Oh, Ayo walang kekek. kekek. Maksudnya walang kekek kancane bajing loncat lho, Pak. Ya. Kan Diawiti bocah saka Caping Gunung. Oh, ngoten. Sinten Pak niki sing diaturake, Pak? Sirmu sapa? Sindene lho, Pak, kula manut jenengan. Sinten, Pak? Sing nembang iki nyuwun sapa suruh nembang nduk inget nduk? Mbak Dia, Mita, Pak, karo Pak. Mbak Imas. Rambut iku cadol jaran, Pak. Mosok golek. Kowe iso kecandol jaran iki lho. Lah iya. Mbak sinten wau? Tiga berarti, Pak. Mbak Mita, Mbak Mita. Mbak Dia, Mbak Imas. Oh, Yo, Mbak Mita, Mbak kaya Dia, apa? Mbak Imas. Caping Gunung kena, pepeling kena, bablaske neng walang kekek. Walang kekek, Jaipongan. Subuk geropak disaut. Buka celuk. Yang apa? Yo. Huba. Mbak Mita. Yo. Mas Rengkem
Nduk nyiliti. Kowe gawane Pake. Nggih, Pak. Adoh-adoh kok Bojonegoro nyusul Pake aja nganti kalah karo Mbak Hani. Mboten. Kowe ngetokno kabisanmu. Ayo. Pun kula Ayo. tokne Ayo. bibar niki. Coba Coba kowe ngrimungo coba kaya ngapa? Ayo. Ong ketek. Ayo. Matamu. Iki lepari ane iki lho. Sidono sampur, Nduk. Sidono sampur, sidono sampur. Iso ta? Remong Kalah, ta, Mas? Remong ta awakmu? Lah nek mau kan versi Jaipong. Nah, Saka Sunda iki Jawa Timur. Berarti Jawa Timur versine anu Pak, jedong Pak berarti Pak. Kowe iki sapa ora to, Jai? Sembrono. Aku naleni lho gak iso. Biasa, Mas. Ayo. Nah, wis malah. iki gaya putra apa putri? Kayak putra apa Putri mawon. Putri apa? Putri apa? Ah. Hah? Putri apa? Putri apa? Putri malu. Coba pedes. Nah, coba. Yo Mas Manto, Monggo apa? sareng-sareng kalian Nyi Liti sanggeng pundi Pak Yu? Saka Sanggar. Sanggar apa? Bu? Sanggar Pamujan, Mas. Lho bakal enggak sanggar seni apa? Sanggar seni apa? Ora enak yo anu Sanggar Seni Sekar Gadung. Sekar Gadung. Nyu Sekar Gadung nggih? Iya, Mas. Monggo sareng-sareng Remo Gaya Putri. Yo, yo. Udan-udan, Mas lunyu. Kuwi ngopo arep tanjak apa arep ngopo kuwi mau? Arep tandak niku kebleset ini lho, Pak. Jadi langsung tanjak. Remo Gaya Putri. Iso tanjak kene lunyu rada-rada. Ayo yo. Loh, kendange. Iya, apa?
Bas, sabar. Yang ngremo jejeg kancane mata. Cek tangane piye to? Lah apa kancane mbok jejeg tak. Kayane yo. Jejeg Pak. Neng kene iki ra kon tukaran kon menghibur masyarakat lek mau Jejeg kejedeg. remo kocok remo. Lek anak wong rimo ki nyisih. Aja ning kene nyisih kono. Enek wong ngerimo malah ngerusuhi ning ngono nyapo. Mbok yo ngale ning ngarep ratan ngono piye? Wis bagong ngono. Rumah Lah, saku ya ning remo kono. ngono lho kancane iso jejeg lho. Lha iki wau gantung sikil lho, Mas. Pancene gantung ngene iki lho, Mas. Lah sampean iki ning ngarepe. Oke, monggo. Tapi lah tak balik ditanono kowe sampean nesu ora. Ora. Ya, wis monggo. Mas. Aku seminggir iso dijejeg. Kowe wis ngri. Lugo. Bisa ta, Mas? Bisa. Pas. Kowe nyapa kok kalih sik? Lah nyapa ora oleh nonton kok. Ya nonton kene, ayo. Pamirsa. Kok malah ngindar kuwi lho. Bapak Ibu, ayo Ngatur. ngaturaken. Ya ampun. Nyapa? Malah kaya wong tumor. Ora ketok iki mataku. Yes, wong garek nggih, sering ini pira pene lho. Nah. Ini tok. Cekap semangat. Ngidung kok langsung bonteki kuwi lho. Wis tak Paling bari, gak yo ora ketang sagongan. Sagongan. Wis iki ra enek wis anu. Danane mepet, Mas. Kok danane mepet? Kula duwe Ngaturaken pinarak ingkang sekeca lumantar jula-juli arek Surabaya. Gila, kaya ora to kowe. Ngono iki. Kowe pasti cantik to kowe asine. Hah? Aku asline lho Jawa Tengah tapi mudeng awakmu sing Jawa Timur Rembang kaya. iki. Lah ya kok malah ra mudeng kowe iki. Lah iya. Awan-awan mangan kasur cah prawan jombang Mane mandi, mane mana ayo nandur sekenon di ngaturaken sugeng dalu para pamirsa sugeng mirsani rak ringgit purwa monggo sedaya Kidungan Jawa Timuran katur Mas Tulkiyem Pare ugi Mas Gawer. sami lenggah kanthi sekeca awan-awan cok mangan degan yen mangan degan
iya iya. yen diibaratne kaya wong mampir ngombe Asik asik. Tok tok. mulayo sing rukun karo kancane gotong royong nyambut gawe aku pinter jeruk perut nang dhuwur meja gemok ra bunder-bunder aron nurut barek wong tuwa besoke dadi bocah sing pinter bocah kene pancen ganteng-ganteng senengane sing peteng-peteng nggawa sing wedok atine grengseng bareng didemok otote metenteng wong model sepeda jengki setire cendak dawa sadele wong model arek wedok saiki katoke cendak ketok sadele aja ngono Dik sing alon-alon mlaku alon sing penting parane aja ngono Dik aja dadi guyon aku ngono sayang karo kowe bocah kene pancen dablek-dablek ngomong sing wedok sirahe mumet sing wedok dikongkon mijet dipijet wetenge sing iso ruget-uget cekap semanten kidungan kula menawi lepat nedi sepuro alon-alon Dik sing penting kelakon lah kok isih kuwi lho ngetak tung cekap semanten kidungan kula menawi lepat nedi sepuro Pak gila ngedekne piye to Pak kode sampe dekno Panjene anu gawan kok Mas ndange Mas. Apa iki lek gawan saka omah mesti setel. Sih gawan. Masane kidungan dung. Dhisik kan bekas drum band Mas. Lek mau ngedekne kuwi lho. Koko sing tupa kumelun ngening kentiasa ngobat